pesanan kalian SMS production, monggo. Kabeh penak. Ya maksud iki penak nek ning gone dhewe iki ning gone papane dhewe le mernah-mernahke ya penak. Le ngigoh-igohke ya penak, ngono lho. Apa ora? Senak gone dhewe iki kepenak nek digohke iki. Lah iya. Luwe penak ngene iki. Nek ngigohke udung gone dhewe iki angel banget. Apa wis tau to? Apa wis tau to? Wis. Ning ndi? Loh, upamane. Oh, upamane. Masang tenda. Masang tenda. Kuwi eneng pekarangan upamane halaman kantor. Heeh. Harus iku izin dulu. Pak, mohon maaf kantor digunakan apa tidak? Oke. Di sini atau di sini? Kan ngono kuwi lho maksudnya. Iya, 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 iya. Oh. Aku ngerti kok maksudmu iki. Pikiranmu. Ora jane ya nek ora selak karo batinmu ya ketoke beda. Ya syukur nek dong. Terus kese. Bacaane sarwa asri tropa tenku tansah kemur emang was lumayan amor Yeah.
lamoran aku neng kita gitu, pinggir amuran neng aku. Lah kepiye ta Mas? Kata-katamu pertama mau kepiye? Lamat kepiye? Lamat wos katon tejane. Kono boleh ana tejane kono sing ngene kene gadrote kok. Eh ya ora kaya ngono maksude kuwi iki ming lagu lho Mas. Dek jamak rumangsaku. Udu teja sing kae. Ya masa aku lamat wes katon gadrote ngono kan ra mungkin. Kok ketek ora api ngono lho. Oh tak kira kayak pikiranmu nek kono-kono melo kono. Ngono. Ora ora. Nek aku nek ngene kene tetep padamu kok to. Aha. Udan-udan kemarai lho trot. Mak, niko putrane sinten mak? Buyute jenengan apa? Buyut? Walah, pinter lho mas. Angger dhewe joget, adike ya pinter melu joget. Pinter joget. Nge, asmane sinten mak? Sapa dek sen? Nuk, ha? Sopo ta? Bener nek buyut wong kae cah wedok, nek lanang paling ora Pak Yut. Kok iso maksudnya ki orang ngono ki lho buyut. Oh iya nek lanang ya Pak. Ya ketoke ora api. Ya. Oh iya. Silakan, monggo. Lajeng. Wes aku mah bingung anggere ngene ki maju mundur. Iya. Ya. Terus kesek ya Mas. Yo. Bacaane. Yo. Sarwa asri. Serope. Yogyakarta monggo. Ya. Nggih. Pun lewat mriki Mas Git. Monggo Mas Dik. Mriki udan ya. Yo. Mas, untuk kene salaman munggah. Saliman sik. Rene iki.